Mending kowe iki rene wae. Angkon malah dites-tes padake apa? Padake apa yo? Padake didepison. Padake apa yo? Oh iya. Kene ndelik kene nang. Ani e. Tes-tes iki rak yo iki sing duwe mic ngono. Hah? Eh. Duwe apa? Duwe mic. Endi? Lah kowe? Iki dutekku. Tak maca ya, Yu. Maca sak karepmu ning aku wegah. Atar. Mbak alon-alon ngapa lho? Ki selak wengi. Kangga weru cite Dibuka-buka lho. Ayo. Ayo. Tuk. Mbok elingo to gentho elingo. Aku ora edan. Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku. Lah gini kok arep seneng karo aku mbok mikir. Aku ingin nih. Ingin apa? Iya kuwi. Gelem ya? Mah, Kurang Lem. berasa sudah Mah. digendong, kurang kendu. Gelem ya? wegah kowe ngerti bahasa ora to basa Ketoprak Jawa? lor desa kae gentone ngoyak tenan. Nggih napa, Pak? Nggih. Wah, apik lor desa wae apik tenan. Ketok iso dadi gentho amatiran iki. Karang Taruna. Jajaran. Lara apa kang sinadya. Aku gawa buku. Ora apa-apa. Protes wae. Ayo. Minggir ora. Eling apa? Umpamamu duta warti. Rene yo. Hei. Aku direne malah dites-tes kok. Aku ora wae. Mending kowe iki rene wae. Aku malah dites-tes padake apa? Padake apa yo? Padake didepison. Padake apa yo? Oh iya. Kene ndelik kene nang. Ani e. Tes-tes iki rak yo iki sing duwe mic ngono. Hah? Eh. Duwe apa? Duwe mic. Endi? Lah kowe? Iki dutekku. Tak maca ya, Yu. Maca sak karepmu ning aku wegah. Atar. Mbak alon-alon ngapa lho? Ki selak wengi. Tamtut tak turuti. Aku tiba. Ibarat wong numpak prau. Mandha iki tulunge aku ndong ae lho, aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajar ki lho. Pernah Mau aku penonton kok. penonton kok.
Iki ya wedi wong bojone ya galake ra jane. Uyoga kok tekan omah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku Ora gelem dene semono Mengge-mengge ya. Awas lho kowe ndo, tak ratakne kowe. Lumampah. Bareng dineke ratakne ya muni. Nei apa? Lah piye? Kowe biasane tak nei apa? Hei, Mesa nakokke. lah mau emoh saiki nekokke. Nei dhuwit nek. Dhuwit aku duwe. Ayo. Hei, Wo, celeng iki. Mengge-mengge, Pak. Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. Lumampah tanpa Kaya Pak Wardudi lho apa ning madyaning jala iki ngopo ora disini ngono lho. Kena? Apa kowe iki urung adus ta mau iki? urung. Lah mau urung adus kok arek ngedaki aku lho. Ayo to, Yu. Kuwi sing ngopo? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Wardudi kae. Blok. Wah manut ora kowe. Bro, Apa? manut ora? Ora. Iki ning tengah sawah. Iya. Anane mung aku karo kowe. Terus ngapa? Kowe wong wedok, playumu ora banter. Kowe mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon kono, Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus Terus ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Sut, Ngapa sut? sut. Nek Pak Wardudi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora ngapa? tak joke. Ya wegah. aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Engko mulih dame. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Iya ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara e. Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Kok apa yuk? Ora. Salah wong kok ya biyen. Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru nggawa wong ya. Ama. Keterucut meneh. Temah kunjing angin joe
Kendhongane pecah. Saking mantepe lho. Ya cemplok. Ngapa? Wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem. Apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe? Mbok kowe ki elingo aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu nek ya ora ngawur ngono kuwi car. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Oh, aku moh kok. Sesuk nek suwe aduh apa iki? Yen ra gelem Ngapa? mlayu tak uyak, tak lebokke mbuh nganti. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Weh, dalan. Lah ngopo? Toprake bubarke polisi. Toprak kok digaruk iki. Pemain kasus. Wis saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Nang jero kotak wayang yo digoleki. ayo di sik gencak iki ditatin gubuk asmara. Ya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan dilapi kok tisunan iki maksudnya piye? Lah nggo tisu sik kemringan. Yo ge gubuk asmara. Nyingkal sik bawa tatin yo Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Aja lingguh. Manut kae kok. Pasangamu duit kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku Wah. gelem apa ora? Ya kowe gelem ra? Ayo. Piye jujur. Aku ki gawean apa-apa mbuh rekoso mbuh penak ora tau tak tolak. Dadi Terus? ana sing ngejak aku mbuh kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Wah, aku kesel tenan Tin aku. Nggih. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane becak mumpluk. Aku nek aku mumpul sing ngelapi kowe. Lah bojomu Sing mumpul iki kene iki lho. Kok elek kowe pikirane. Iki. Dilapi. Yo. Nyingkar-nyingkur. nyingkar nyingkur